ini baru urusan dunia. Kopian ana ilmune. Ngene iki nek tepak ceramah rondok ndiluk, tapi nek salat kudu ndangak. Soale sujud batuk kudu kebuka, rambut siji nglewer batal sujute. Nek sujud ora sah, salate ora sah mergo sujud rukune salat. Mula nek kopian kudu ndangak nalika salat. Nek mereng blantik wedhus. Nek malang kalah kopek. Iku manajemen kopiah namanya.